Demikian ngatur Kristian di kawan. Setiap pulau-pulau besar itu boten dibidamel rasa. Kepiye sing wani ora, yen kowe wani iso ngalah Kyai, bakal tak jaluki kanugrahan marang Hyang Prabu Joko. Sampun man. Terima ngenten mawon. Durma kasih. Kados pundi man? Iki paman Durna, paman Durna wis mundur. Kartomarmaya wis mundur. Yen kowe bisa ngalahke Setyaki, Gatotkaca, Terjo lan Antasena. Kowe bakal tak suwuke kanugrahan marang Raka Mangga Prabu Joko Witono. Bakal tak undrake pangkatmu ora mung dadi prajurit. Ning kowe kok dadi komandaning prajurit. Sampeyan yo kena digugu boten, Mas. Kula niku sampun apa nek kali sampeyan. Kali lajeng maling ternyata lho sido kan ngedung salung lho sido Mas. Ngabrakan salung kok ya ditakoke. Mbak salung niku yo dadi nemen-nemen Mas. Sing suratane kok wani metu Kristiani apa ora? Pun salung ngeten sampean kuwi ndendel Setyaki proper-proper. Yo, sing prayitna ngandhati dhewe. Iya aku ono sing maju terang metu Antasena kok. Wah. Aku ku lalep pelang dening aku bisa mendame. Rumangsaku. Kepengin watak kula nek dadi awan malah gelut bae. Kowe ngalem memangan bae. Mbok pisan-pisan. Kumpul bareng mangan bareng ya iku ketoke seduluran kompak. Iki ngene Antasena. Piye? Pak Durma Gati. Iki engko aku lan kowe pelang ning etok-etokan. Yo. Ora tak jotos tenanan. Ora. Aja nganti aku kali sentuni jalan ora maju belang. Aku tekan kene iki nyambut gawe ora mung keplok. Ya aku disinggol-singgol karo kanca gaene keplok maring kaya cinden. Aku kene keplok malah iku saling nendang.
Lho sing dene keplok ku ya nganggo ulama, ulama waton plak-pluk. Ambak-ambak ning plak-pluk nek ulama nang ulama ya dunia iki kanca e. Wis ora saged suwen. Panjenengan kok ganti keremu yo, mama saiki perang alon-alonan yo. Iki ora jotosan tenan. Yo ora. Etok-etokan tenan karo kowe ora sak dikane. Yo. Apa yo iki kok iku ketok belang. Belang. Itu belang. Belang tetep ngambluk. Ya. Iya, tak tarik galasen. Ya, tak panggil. Wis, ajeng dah. Ketok itu jelek meneh. Nah, belang. Nek wis ngono iku aku gendeng. Kowe tak panggil tak sikepmu. Yo. Tak panggil jelek. Ya, gendeng tak. Iki tampilin aku ini. Jelek jono. Ini kita ya. Ora kok yo gadul tenanan ngono kuwi. Iki mau perjanjiane iki tok gadul tenanan kuwi. Karang aku lali. Rasaku kepengin nek delok musuh kepengin tak-tak. Wis ora saged suwen ana papan kene. Tak junjung tak puncal itu. Yo, kene papan.